Alihim waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabi uta nabi sinten mawon. An-nabi uta nabi ku Allah iku luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin. Fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum ing al mukminin ilahi maring ma. Wa da'at lan ngajak hum ing al mukminin apa anfusuhum awak dhewene al mukminun ila khilafihi maring nyulayani ma da'ahumun nabi ya ila khilafihi maring nyulayani ma da'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al mukminin. Wa ulul arhami utahe wong-wong sing di unsur rahim. Unsur rahim gen bener-bener rahim zawul qarabati tegese kang duweni pira-pira kerabat iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku aula luwih berhak bibadin lan sebagian sing liya fil irsi ing dalam babakan warisan fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah utawa ing dalam ketentuane Allah minal mukminina dibanding pira-pira mukmin wal muhajirin lan pira-pira wong muhajirin. Ai minal irsi tegese dibanding saking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah. Alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman lan hijrah ana iku awal al islami ana ing dalam awal-awal Islam. Bareng ngono fanusikha mongko den nasah apa al irsu bil iman. Illa antafalu. Lakin antafalu kecuali ento nglakoni sira kabeh ila auliyaikum. Maring wong-wong sing mbok senengi sira kabeh. Kowe berbuat ma'rufan ing barang apik. Misale biwasiatin kelawan wasiat. Nah iku fajaizun mongko iku oleh. Kana dzalika fil kitabi mastura. Kana ana apa dalika mengkono-mengkono ketentuan. Nasul irsi tegese nasah warisan bil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah. Nasah dinasah bi irsi dawil arhami kelawan warisan sing faktor dawil arham fil kitabi ing dalam Quran atau fil kitabi ing dalam ketentuane Allah ana iku mastura niku wis den bukokno utawa den catet wa urida lan den kersakno bil kitabi lan kitab fil maudi ing dalam panggonan loro apa Allahul mahfudullah mahfud. Waskuran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun minan nabiyina sing pira-pira nabi mitsaqahum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane dentokno sapa para nabiyin min sulbi Adam saking sulbi Adam iku wekase Nabi Adam kadzarri kaya dene dzar utahe dzarri jam'u dzarrah. Wa yati dzarrah iku asgharu namli iku misale maknane sithik cilike semut. Wa mingkalan den alap saking sira wa min Nuhin lan saking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim wa Musa lan saking Musa wa Isa bin Maryam lan saking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu diminta sama Allah komitmennya bi ayyabudu gambar arep nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa lan aja-aja sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utahi nyebut nabi 5 iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksude wa min Nuhin wa Ibrahim niku kan jenenge nabi. Jeneng khusus. Padahal tadi menanten kata-kata napa minan nabiyin. Yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah masukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jenenge apa min atfil khos
alal am. Wa akhadna lan ngalap ingsun minhum sanging para nabi mitsakon ing perjanjian ghalidon kang berat, syadidan tegese berat. Bil wafa'i klan nuhoni bima klan perkara halamalu kang padha nanggung sapa anbiya iku ing ma. Wa wa ta'al mitsak al ghalid iku al yaminu sumpah billahi kelawan atas nama Allah taala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa Allah taala al mitsak ing mitsak tujuane lias alas shodikin. Lias ala supaya takok sapa Allah as-shodiqin. Maksudnya takok minta pertanggungjawaban as-shodiqin ing pira-pira wong sing jujur ditakokno an sidqihim saking kejujurane shodiqin. Fi tablighi risalati ing dalam menyampaikan risalah. Kena apa para rasul sing mesti bener kok ijek ditakoki mergo tabekitan. Krana bentas-bentasno to krana nyalah-nyalahno. Para rasul kan ditakoki, kowe apa wis nyampaikan risalah kok nganti jekno wong kafir apa kowe ora nyampaikan risalah? Para rasul menjawab sudah ya Allah. Tabkitan krana nyalahno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir sing ngingkari bihim lan rusul. Wa a'adda lan nyediano sapa Allah taala lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir ngafiri bihim ing para rusul Allah nyediano adaban ing siksa aliman kang larakno. Mukliman tegese siksa sing larakno. Huwa tedawuh wa adalil kafirina adzaban alima iku atfun iku dina atofno ala akhotna ing atase lafat akhotna. Nggih mon kula terangaken nggih dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat niku napa maka li ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wa la yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam lu gak ada anak namanya Abdullah bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin, kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wa la yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rumakno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng, itu gak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampe anak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah sama niku, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora radi anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadhab niru ana tenan ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis
semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madzhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu. Najis lho. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak 2 kola atau di bawah 2 kola. Terus ketika pulpen ada uyah sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis sudah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi dia apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alnya mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinan mani suci apa najis? Suci. Ya, orang mani itu najis. Keyakinan mani suci apa? Suci. Bang. Ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini menyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahirun lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalau nanti apal tak biring nanti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahirun lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar tuh masyhur sampai Imam Syafi'i darani Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira sak cangkeman. Kok nggo kias barang nak ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu, masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu enggak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kowe kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang gak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Iku mau dalane uyah kan najis wong kena. Uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak
nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci. Nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya buatan mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusia iku mati, misalnya Rohin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulai wajib didusi. Cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini akan nanti disolati. Syarat wong solat itu suci tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Dia masuk akal. Mana kena mati, didusi bensah, disolati. Nak orang didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi rasa didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam beda. No wis pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem ku kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Ane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Paham itu berarti ana tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi melayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure ulah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Ya aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun melayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis weh. Lah sebabnya berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah berengkel. Dadi paham ya? Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Ki muni ra paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Muni seneng paham. Maksudnya paham nek iku penting misal balik ke ora ut. Dadi ora kudu paham detail paham nek niku penting. Serah detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu.